aku cedek aku metu kok kuno aku. Cedek aku. Dhewe lho kene kan milir ngono. Aku ngilir kono. Wah, satene ya ampun. Kondang sate melilir. Heeh. Sak lengen-lengen ngono. Kuwi tangane bakule apa satene? Wah, ya tangane bakul paling ya sak lengen-lengen. Paling seneng aku sate kopok Pak. Enak. Apa enek iki lho? Sate kopok. Sate ayam sing diwenehi nganu kuwi lho aku nek ngarani sate kopok kuwi jenenge. Sing diwenehi bumbu kacang ngono kae lho. Karo Wonten Bu. Sate klopo. Nah, Kopok. sate klopok kuwi. Masa kuwi sate. Karo dawet. Wah, aku mau ning kono. Oh, yo-yoan mangan dawet ngombe dawet kuwi. Lah kok soyo-yoan piye? Lah, anune apa kuwi jenenge lepeke tak buatek-buatekan aku. Awakku ketara Ora pengalaman. Lah ora ngerti ya. Adate iki nek mangan dawet jagung ngombe kae yo lepeke aja ditampani. Lah lah ngekekne sak lepeke baru tak buat